matur sembahun Pak Wan Badi ya. Pak Wan Badi ingkang dengan sekarang iki Pak Wan. Mas Karjono kapan nanggap gong? Nggih, kangge Mas Karjono sing Kedung Pasar Legi ya. Matur nuwun Mas Jambul. Ya sekali digawe tanggal 4 wonten Balong. Timbang aku bisa karo kowe sing dina gak jaton kuwi nangismu bangkotku kok tutup wangise hatimu. Atuh Mas belum klopo paribasan tresnamu jebol hedok-hedokan tulung ana aku iki yo Mas aja jati pelatono awak iki cek yo Mas aku pengen kumpul dadi siji. Ninggal aku atuh Mas paling notaline tresno aja nganti udar ilang muspro wiwit
openi minangka taline tresno yen sowe ora ketemu mak di hati aduh dik kota wis langkanganku rejek muga-muga ora lali mas lah kemang aja lali bunga susah yo piye dik biyen bareng dilan